para tamu undangan kagung bewah putri yang tuh dan kina bekten dumaseng bapak ingkang hamugati ingkang kulo hormati dumaseng bapak kepala desa sarto perangkatipun ingkang kulo hormati assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng paguyuban kethoprak Wahyu Ngesti Utomo ingkang mijil saking Karangtawang Kecamatan Tunjungan Kabupaten Blora yang dipun pangarsani Dimas Didi Prasetyo. Dumateng porgah sasampunipun panjenengan dipun sugata tarik kambyong kepareng kula ngaturaken cariyos menapa ingkang dados pangripatanipun dewan sutradara bilih dawuh menika kepareng mundhut lalampahan alap-alapan ingkang panuntun serial murcani Gres Kiai Condong Rawit wonten ingkang sami marakani Senopati Mangun Joyo dipun tindakaken dening Dimas Anom Sutomo ingkang panuntun dipun tindakaken dening Niken Sri Suwandi Dewi Laras dipun salirani dening Niken Sunardi Senopati Kesworo dipun tindakaken dening Dimas Lastono Sarpo Wadas dipun tindakaken dening Bapak Asmo Raharjo Sarpo Gunung dipun tindakaken dening Dimas Sagiono Sang Hadiwati Purbo Saloko dipun tindakaken dening Dimas Giarto Lodro Asmoro dipun tindakaken dening Dimas Ragil Saputro Widakdo dipun tindakaken dening Dimas Ahmad Romanton Widarbo dipun tindakaken dening Dimas Galih Sudarsono Abarsari dipun tindakaken dening Nimas Lisa Repat Utai Pelawak dipun tindakaken dening Cak Kemot Cak Timbul Kabantu Ban Manis Sang Prabu Purbonegoro dipun tindakaken dening Bapak Ayam Mugianto Dumateng para lenggah kados menapa babaring lalampahan alap-alapan putri gunung sumangga kulajuri pirsani ngantos purnaning lalampahan dalu menika nuwun-nuwun kawuluhun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
aku bisa mesthekake kuwi wong-wong kang makon ana ing alas tepes piring kraton Bulu Manis. Ora kleru pandakwahmu, Mangun Jaya. Sarpo ada semantuk lawan Mangun Jaya. Gak rangket tak suwanake nomer selesion. Yo kuwi sing tak enteni tempemu aku mergo kepengin mateni karo kowe nek antar sapu arep jento peteng nanging opo kowe pangkling kelawan suarane panjenengan aku pangkling karo sampeyan nanging ngono sapa sampeyan kok wis ngerti karo aku terus aku Mangun Jaya opo kakak Mangun Jaya iya kakak Mangun Jaya iya kakak Mangun Jaya Apa kebenaran aku bisa ketemu karo sampeyan, Kakak?
pangapuramu sing gedhe sing tak jari. Mok menawa wis sawetara suwe aku ora nate tedhak ana ing padhepokan Gunung Kumit. Nanging panuntun ewadine semono aja kok sengguh yen tok aku kuwi nglalekake padhepokan Gunung Kumit lan kowe. Kakak mawon to panuntun kula kakang Mangunjaya ora sadra ning alas kene aku ketemu karo sampeyan sejane ngono aku wis suwe banget mendem rasa iki kakang panuntun lho piye kakang ing arep kowe ngandhakake yen to nganti teko klakon kowe ninggalake saka padhepokan Gunung Kumit mung bedheke ngupadi kelawan Mangunjaya saya maneh kowe kondo yen kue bakal kondo rasa sakjroning atimu coba panuntun kue kondo kelawan aku menawa aku bisa sabian kelawan kue panuntun kakak Mangunjaya tenane ngono aku kepengin dadi bojomu kakak kue kepengin dadi bojomu. Kaporo nyoto kue ngelalek ake kabeh paugeran ono ing padhepokan Gunung Kumit soko lekase bopo guru kae ento anak wedan ono ing padhepokan Gunung Kumit ora dikeparengake duweni sesambungan katresnan opo kue lali. Jangan tokwe ngalembono.
kapan maneh tak elingake kelawan sandeko cukup semene wae anggon munduweni kekarepan kepengin dadi bojo. Kakak mamut iki aku ra wong lali kakak, aku isih eling yen to sampean sedulurku tunggal pakuron kakak. Aku ra bisa urip tanpa sampean kakak mamut soyo. Jalan iki paugeran ana ing gunung kumit. Wes ora usah eling-eling paugeran kakak. Aku kepengen dadi bojomu. Wis, negeri kepengen dadi bojo. Nganti besok kapan wae ora bakal kelakon dadi bojo. Kelawan Mangun Joyo.
wis mamak mripat. Sopo kang bakal kok prawoso mah? Kuwi Dewi Laras putra putri ana ing kraton Bulu Manis. Pangon Jaya kuwi pancen wis tak ajak. Wis tak ajak. Aku kepengin duweni garwa kawan Dewi Laras. Kula wektu dene iki. Yen kowe sabela kelawan Dewi Laras. Ayo. Popi tuan kelawan aku. Ora mung sabela. Nanging bakal tak belani nganti pecatik nyawaku dalaran Dewi Laras kuwi katresnanku Iswara. Dewi Laras katresnanku. Mangun Jaya piye? Yen Dewi Laras katresnanku. Kula wektu dene iki. Kudu mbok murung ati. Oh, sawangen. Sing gandul iki kedak kowe kok dadak. Loh,
ndono kondo sing kaya ngono. Ih, sing ganduli gagah mangun joyo kok dadak. Etok-etok isin. Thank you.
iki sabetina wae dhewe dikon blot dikon raden kaya dene prajurit lho ra gumun to karepe iki apa kok aku dhewe ora ro lho karepe ono yo ora ro ayo jajane ape dikono apa kak ayo wong awake dhewe iki ra wis urip kepenak sabet Kakang Sarpo Adas, iki ana apa? Saben-saben kowe ngokon aku padha gelut. Lho karepmu iki apa, Kak? Sarpo Bunuh. Kabeh kekarepanku iki. Cabar kabeh. Lho, amarga kekayuane ngatiku, aku kepengin mateni mangun joyo ora kelakon. Lho. Kang, yen iki kowe kandha karo aku, yen kowe arep mateni kajepiran pangun jaya. Kabeh ngono ora bisa kelakon jalaran. Ana kang tetulung. Malah sing tetulung kuwi bocah wadon yen aku ketemu marang bocah wadon iki padha karo apes. Ning opo sebabe kowe yen ketemu bocah wadon kok apes? Malah ngene lho. Sing tak jalo adi-adimu iku kandhane kabeh. Kon leren. Nggone mregawe kaya ngene iki kon leren. Pamit yo, hati-hati lo neng lo. Ayo.
pusaka. Saya angkut ke Joko dan gedung saiki uga lacakan Widarba.